Prasta tinggal minggat dening para Pandhawa. Satemene aku ingkang cucul wragat kanggo mbangun. Yen to Pandhawa bakal njaluk Ngendraprasta kudu ditebus lan nglironi waragat kanggo mbangun ing Prajendraprasta. Yen ngono dederaning pasulayan, Sulaya ya Sulaya. Malah aku gumun ing atase kowe kuwi ratu cilik. Telanyak munggah maranging negara Ngastina ora entuk pakurmatan. Ora ana kang mbagekake, ora ana ingkang ambebayang kare. Nanging rasa mung enak, kepenak, jenak. Muka yen to kowe ora tak arani yen to ratu kang raine rai gedhek. Tekamu ning negara Ngastina tak umpamakake kaya dene ula kang wisaning mandi yen ora tak lebur bakal ngegateli wong sak negara Ngastina. Oh, bagus kowe Duryudana. Ya, yen to kaya mengkono perkara iki bakal tak kandhake marang para Pandhawa. Ngaramyane ingkang sasongko kumanyar
mangkin tanpa sirik mangkin tanpa siring narbuka wiwaraning carita-caritaning Ringgit Purwa lampaning Kunti Duta Drupada Duta Tuwin Kresna Duta carita Ringgit Purwa yasaning para brahmana ingkang sampun murut kasedan jati jinempana ing angin cinandhing ayat manjing jroning tepet suci ingkang sampun kababar awujud tutur tinular tuwin weda minangka purwakaning kandha tuhu menika gumlaring negari Ngastina Gajahya liman benawi sinebut Kuru Janggala negara panjang punjung pasir wukirla jinawi gemah ripah karta tata turarja sinten to ingkang wenang mangreh wonten ing mriku tuhu menika ingkang kados gegununganing tiyang sak negari Ngastina lenggah wonten ing Singangsana Rukmi linemekan babut sinebaran sari-sari Ginanda Wida Jepat Kasturi wenang jejuluk Prabu Duryudana Suyudana Kurupati ya Sang Kurawa Indra nuju hari sajuga Sang Nata Duryudana nampi pilenggahing pandhita saking Talkanda Sang Mahatma Bisma ya Sang Ganggaya. Datan kantun pilenggahing pandhita ing Sukalima peparap Begawan Druna ya Sang Begawan Durna. Kumbayana ya Sang Barat Majaputra wondene ingkang amlang-mlang dadane amalang-malang pundhake menika ratu ing ngawangga Ratu Alit sinengkake ngaluhur madeg Nalendra wonten ing ngawangga dening Sri Duryudana ingkang ajejuluk Narpati Basukarna ya Sang Narpati Basusena minangka gedhe gol-agol manggalaning pupuh negari Ngastina saged anjejekaken saka guru tuwin damel kandeling beteng wonten ingkang kaparing ngayun tumungkul wadanane panyayah konjem-konjema bantalon mukane mengengeh lambene kudu arep mites-mites irunge tumenika warangkanata praja Ngastinapura ingkang awasta Raden Patih Harya Sengkuni Trigantal Pati ya Sang Harya Suman
ingkang dereng kinucap wonten sawingkinging Prabu Duryudana menika kalebet mara sepuh Nalendra ing Mandaraka Prabu Salyapati. Beghamber-hamber ingkang seba wonten ing pagelaran jejel riyel ngantos kados andoyong-ndoyongna pacak sujining alun-alun. Sadaya samya kendelan kewala awit kaperbawan duh kita Prabu Duryudana raras kangalenggan neng dampar kencana sumarot parabanyo lir Bathara Bayu gumelar ngebaki kang samya sumewa
Nahento Surinarendra Tedak sini waka ing sitinggil sikra lenggah ing dampar dento ingkang kaplik pit kencana nate nawaratna sesemeke kang babut pramu dani ya ta wau Prabu Duryudana ngandika winaring semu gampil benjangke ulun panamung mundi sabda Jeng Rama mung kewala rinembag rumuhun mring Kadang Sata Kurawa mring Kadang Sata Kurawa kadya paran met marga kang yogya mrih mangya kang yuwana
Om Nun sarawuh paduka Kanjeng Eyang ing Talkanda wayah paduka kula ngaturaken pasegan pambage panakrami tuwin ngaturaken sumungkeping pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Eyang ing Talkanda. Iya putu Prabu wis tak tampa pangabektimu ora liwat pangestuning pun yen mara gage tampanana kula Duryudana. Nggih. Kula cadhong tangan kula kalih. Kula kalungaken ing jangga kapeteking pranaja rumesep saranduning sarira. Mugi amimbana bawa leksana kula. Bapak Drona sami wilujeng rawuh jengantika wonten ing negaring Sina. Inggih Sinawan. Arja sowan kula wonten ngarsa paduka. Mugi-mugi negaring Astina tansah pinayungan dening Kang Maha Agung. Satemahne skala nirbaya nirwikara. Nggih, pandunganipun Bapak Druna kula tampi. Iki sajak beda. Rama Prabing Mandaraka sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan pambage panakrami tuwin kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepada paduka. Inggih nggih Raharja sawanipun ingkang Rama saking Mandaraka tuwin sampun kula tampi pangabektinipun paduka Angger mboten langkung puja astawanipun ingkang Rama kebat kula aturi nampi nggih. Nggih. Kula cadhong tangan kula kalih mugi dadosa bombong ing penggalih sarta birawaning Prabu Duryudana. Paman Sengkuni nyuwun wonten pangendika ingkang adhawuh sampeyan kula aturi kendel rumiyin. Kula awit wau nggih pun kendel. Kakang Lerpati wonten pangendika ingkang adhawuh Yai. Kula aturi mrayogaken anggen jengantika pinarak. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kusik nggih. Kaki Prabu Duryudana nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh Kanjeng Eyang. Apa to darunane sira kaki ambayangipun Eyang ana ing parpatan agung eri kalungguhan iki kulo